Hello, what's up guys? Welcome back to my channel. Yo, mergo iki edisi Vigana sing pertama. Jadi aku bakal bahas video-video sing gak kena iku sing sederhana wae. Boh iku lucu apa gak bagi awakmu kabeh. Dadi ning edisi Vigana iki aku bakal njaluk tulung di Sugiman iku. Tujuane ben dhek ya iso mlebu ning videoku meneh. Dadi langsung tak serahne ning Sugiman. Ya bro, suwun yo saurunge. Dadi ning video pertama iki ceritane ku enek bocah cilik pelan-pelan gak kenal kuwi wae sopo karo di video barang kaya awakmu lho bro. Ya. Jadi ben meneh wis las tengah ya ben awakmu doro kabeh. Yo. What's up? Kembali lagi dengan saya Kenang Viano di Taraat Budiman. Mati. Aduh. Dan ini teman saya dan dia gendut sekali hati. Norak banget sih Kenang sumpah. Halo. Habisin aja. Mau pulang. Mas Sandra ntar mau pulang mangkok ya. Halo. Kali ini kita tidak akan bermain game, tapi sekarang kita akan membahas game. Teret. 5 cara membuat jebakan yang mudah dan mematikan. Teret. John Cena. Ke Mbak maksudnya? Ada. Ya, kehapus lagi nih. Pakai sendal dulu. Siku enggak. Lu ping gua dah. Embel lu aja yang ping gua. Gua lagi streaming. Oh iya. Lagi ini baru ya. Ya, cari ini aku bilang ya. Hah? Teret. Penting beli GoPro. GoPro. Iya, GoPro kan gambar yang benar. Iya, jadi kalau berenang lu bisa di Ya. Males gua. Kembali lagi dengan saya. Lho man, anak sopo iku? Nyasar apa bocah iku man? Aduh, gak beres iki. Aduh. Jadi mergo dhewe aku yo gak jelas iku anak sapa. Lanjut ae sing keloro. Dadi sing keloro iki awakmu bakal diwarai dan seorang hacker. Wow, hacker. Wah, apa iki? Wis hacker aku iki. Wis lanjut. Lek awakmu pengen dan tak main video nih, awakmu aja getun. Wis pokoke delok ae, aja getun wis. Pokoke aja getun nih. Wis malah wis man. Talent. Ya wis lah mergo wis diomongi karo kancaku iku tentang hacker iku mang, mbok apa iku kan. Wis langsung tak setengah ya langsung. Ya. Hai guys, aku akan memberikan tips agar cepat menjadi seorang hacker dalam hidup kita.
Lah wis, iku piye? Tun, gak. Aduh, suwi-suwi videone soalnya gak genah iki. Aduh, piye iki ya? Selanjutnya ketelu. Oke, saiki lanjut ae sing kepapat, sing ketelu. Iya, sorry, tadi video sing kepapat iki, sing ketelu man. Iya, sing ketelu ya. Ae video sing ketelu iki ceritane iku enek mobil sepeda sih. Ning tengah rondo besi iku sing memeh iku. Nah, iku mbok ceritane wis langsung tak start nih. Ya. Anatola mi bakate, vai in dai romazzo. Kepalanya kejepit. Apa kira masa? Tiba mana tolong begini. Saya baju sudah. Saya baju tu. Ada piye mang ceritane kok iso ngono iku wis pancen enek-enek ae wong iku ya. Lanjut sing kepapat. Sing kepapat iki spesial gawe awakmu sing seneng karo Bruno Mars. Kenapa? Mergo pasti awakmu pertama karo Bruno Mars nyanyi terangkanlah. Hei, piye? Padha gak percaya kabeh. Wis langsung style man. Oh iya bro, saya yo. Tak boleh ada saya. Bruno Mars terangkanlah. Oh iya. Jadi betul kabeh. Ya. Terangkanlah jiwa yang berkabut, langkah penuh dosa. Aduh, akhirnya wis kelar video iki. Awakmu mulai stres muka yo video-videoku mang. Gak. Lek gak stres, awakmu berarti sehat. Jadi ya wis iku lah sing iso tak gawe. Mbok bagi awakmu iku lucu apa gak? Sing penting aku upload video. Piye? Ada. Dadi iki edisi Vigana sing pertama. Kok urung sing keloro. Usaya genah apa gak? Jadi ya wis iki tak video sing iso tak kali ini. Saurunge aku matur suwun ning awakmu ya man ya mergo wis gelem ngewangi aku nge video. Oke, padha bro. Aku yo suwun lah aku wis boleh ngene video mulai. Kawan-kawan aku jangan nge video bareng ya. Ya bareng. Kenal lho ya wis ya. Gawe awakmu terus delok videoku iki matur thank you. Akeh. Ojo lali like, komen ning ngisor, share video iki karo ojo lali klik subscribe. Yo wis lah, see you next to my video.